pamong sing becik ora butuh diladeni masyarakat, pamong sing becik ngladenono apa sing dadi kebutuhaning masyarakat. Nggih. Tur iki ya anu kok Nduk, menyongsong mengeti dina kamardikan negarane dhewe. Iya. Dasare Mas Dwi paring dawuh sowane awake dhewe kinantenan pepundhenku saka Ngayogyakarta, Pak Dimarwata Kawer. Karo Raka Mas Garing Sumarbagya saka Semarang. Gandeng ketoke ambune piyai loro wis kepareng lenggah. Ayo diaturi pinarak ana kering kotak. Dasare iki menyongsong hari kemerdekaan dipethuk karo lagu-lagu perjuangan. Lagu-lagu perjuangan. Monggo Cok, ayo diracekke lagu-lagu perjuangan. Methuk Mas Garing Pak Dewata. Monggo, yo. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia mata airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Tujuh belas Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama layar masih digantung badan, kita tetap setia, setia, setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Elale, elale. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama bintang tiga berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi laut. Merdeka! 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 Tanpa kamardikan muka lawai dia bisa mangan wareg nyandang utuh. Nggih. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Dewata. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu nak Mas. Sehat terus Pak Dewata. Rencana. Loh, nggih no kok Nggih, rencana. alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Jane sehat niku tetep ana saranane, nek mek sehat tok tanpa ditindakake le olahraga ya kepiye le sehat, pola makan ya dijaga. Dadi rencana sehat niku dari program olahraga, makan sehat, tidur cukup, kerep tanggapan. Lah nggih. Pati urip niku kagungane sing nyipta jagat. Nggih, Tapi sehat itu milik kita. kita yang harus bertanggung jawab. Nggih, piye carane awake sehat nggih kados dawuhe Pak Dewata. Nggih. Olahragane dijaga, dahare ya dijaga, Jaga. tur kerep tanggapan. Hah, niku Nggih, nggih kalih tahun pripun Pak Dre? tiarap. Nggih. Nganti Nggih. dodo kula remuk.
Lho kok ngoten? Ale tiarap kesuwen. Oh iya. Lah nggih, mila wilujeng dalu Pak Dewata. Saking Yojo kalau jam pinten? Kula dumugi saking Yojo wau jam 7. Jam 7. Nggih. Menika sowan wonten Dukuh Maja Pak De. Nggih. Kagungan hajat bersih dusun. Niki hebate piyai mriki. Tentu Nggih. tidak hanya desa yang bersih, tapi pribadi masing-masing. Semua warga di Dukuh sini tetap harus juga bersih. Resik lahir lan batine sehingga mahanani tetap Dukuh niku kahanane mulya tentrem sak anak keluargane. Amin. Bersih desa aja mung resik desane nggih Pak De. Nggih. Kudu sak jiwane. Jiwane. Nggih, sing kulino rerasanan padha tangga diuwisi. Nggih to. Sing kerengan padha tangga diuwisi. Nggih to Pak De. Batine napa to kerengan karo tangga entuk mek lara to? Nggih. Nggih. Leres. Mbok saiki padha gotong royong bebarengan. Nggih Pak De. Pakarane obot nek disangkul bebarengan dadi enteng. Bareng abot dadi enteng, angel dadi gampang. Gampang. Nggih. Mergo ngumpulke pola pikirnya masing-masing dari masyarakat. Aku tak mulih. Ngapa to Mas? Aku ora disebowo ket mau. Aku wis jedol ning kene lho, semangat lho. Terus Lah kok ora disebowo? tata kramane to Mas, kula ora ngaturi sing langkung sepuh rumiyin Pak Dewata. Bibar panjenengan lagek apa Pak Dewata nembe panjenengan. Apa kowe kepengin luwih tuwa tinimbang aku? Ora. Ayo omong nek kowe menene. Ora omong yen diurutke kok. Ora durute piye? Lah ya tuwa sik lagi sing nom. Wis Lho, iki mah wis bener kok tok kritik. ora kritik. Aku rumangsa tak sebawa kok. Lah witekno wong ngomong wis suwe aku ora diceluk-celuk kok. Aku wedi ra manut. Lah kowe ning kene sing nimbali sapa? Sing ngejak dheweke kok. Ya wis akarepe sing ngejak kok iki. Ora perkara iki. Ora gelem mulih mulya. Aku sik wong aku urung dikeki. Mulane aku wani kongkon kowe mulih aku ngerti nek kowe urung dikeki. Aku kuwi wedi ora diceluk-celuk kok dikira ora teko. Piye? Wis ketok gambarmu cetok iki Gareng Marbagyo. Ora usah kuwatir. Kok ora kuwatir? Aku kerep lho. Ning baliho ning spanduk gambarku ana ning aku ora diundang iki kerep. Kerep tibake sing teko iki Gareng liyane kowe. Iya. Heeh. Kuwi resikone wong kondang. Kondang piye? Keblondrok kok kondang. Ayo kondang le geblondrok kuwi. Nggih, mila ya gentenan bibar Pak Dewata gentenan. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu. Aku dudang mikir, sing wis dudang mikir. Ayo ning controngmu jedak kupingmu. Len jebret sak kayane. Lah ketoke aku ngageti kowe sing bater aku e. Lah iya. Jebul wilujeng dalu Mas Bayu. Sami sehat ta? Alhamdulillah. Syukur. Pak De, Dalem. dalu menika regeng sanget. Wah, menika kula atur mirsani nak Mas ingkang rawuh menika kompak. Kompakipun mapan wonten pundi Pak De? Sedaya madhep mriki. Oh nggih. Lah nek siji sing madhep rono kan Pak De? Niku madhep tembok kene. Oh nika nguyuh. Iya. Napa nguyuh kok njur diturke nggone Lah kancane nggih. Mas Gareng, Nun, garwa putra sehat ta? alhamdulillah sehat. Saking Semarang jam pinten? Kalau mau tabus kawan kula nembe bidal. Matur nuwun. Pak Dewata, Dalam acara bersih dusun. wah niki 2 tahun kliwat ora nyambut gawe bareng ketemu kalih dulur-dulur kabeh niki. Nggih. Rasane gregeting rasa niku nek iso aja mek sewengi. Oh ngeten nggih. Nggih. Lah terus Niki rak bersih desa. leres. Agustusan wayangan melih. Oh ngono ya. Nggih, nggih. Setuju mboten? Setuju, Piye? Setuju. Setuju. Nggih. Ning nggih urunan nggih. Wah, matur Pak Dwi. Oh nggih no, Mas Baygon wis tadasamu barange kok. Apa kecil wayangan ki pira? Iki aku jelas Agustusan ora dijak. Sale. Lah apa Mas? Lah iki ora dijak omong kaya dagelan ra iso omong ya aku. Ya wis. Masa dadok kok Semarang sak kecap, Bandung sak kecap, Bandung. Kula dikira dagelan ra iso omong. Sing ngarani kowe sapa? Kowe aja nuduh wong tanpa bukti. Sing ngarani kowe ora iso omong sapa? Perasaan. Aja baper. Wah. Apa-apa nek tok nganggo perasaan tanpa nganggo akal pikiran serta logika. Wis wedan lho kowe. Lho ning lah kowe aku nganti
Diarani ora iso omong terus esuk ora katut pitulasan. Melu aku. Wah, lah iki. Temu di Pakde. Ngeduk sumur. Ora sudi. Loh, ku yo ngibadah lho. Sumur kok murakapi wong akeh lho. Ngeduk sumur wong aku iki karo sumur iki wedi kok. Masalahe. Lho wedi wong mergo sumur iki gone banyu aku ora iso nglangi. Engko sumure digawe 20 cm wae. Dadi nek kecegur ndas muka. Sikilmu ning yo tetep klelep. Tetep Aku mung dagelan tuwek sadis ngene iki. Aku ora seneng aku. Mas Gareng. Lho, Dalu niki sowan wonten pundi? niki Dukuhe Maja. Dukuh Maja. Dukuh Maja desane Rembun. Betul? Rembun. Wah, jan aku nganti bingung aku. Dodok. Lho, bingung kok dodok. Men ora bingung. Lho terus apa sambung rapete apa? Jajalo. Yen bingung, Dodok. Sing tok bingungke apa saiki? oh iya ya. Ya, bener. Wong anggere bingung dodok Dodok. lega. Lega. Mangsa kok kaya wong lara weteng malah. Loh, ndodok iki mergo karo mikir apa terus kudu piye. Nah, terus pripun Mas? Maja. Terus karepe piye? Maksud kula wong naminipun bersih desa, ternyata yang ditempati itu di Dukuh Maja. Nggih. Tegese otomatis sing duwe gawe utawa sing gelar pagelaran iki lak dukuhe berarti. Nggih, heeh. Maja. Sing mangku. Sing mangku, gawe. nggih. Iki lho, aku lek gumun piye? 6 RT iso rukun, iso ragat bebarengan disengkuyung karo Pak Dwi. Iki aku iso bayangke betapa sulitnya. Tapi ning kene kelakon lho aku lho dadi RT ngrukunke aja meneh antar RT, wargaku dhewe lho ora rukun-rukun. Apa meneh kok wargamu? Wong kowe karo anak bojomu ya ora rukun. Oh, Mulane kowe kon wayangan ki seneng wong nek kowe ning omah ki bojo asak anakmu ki nyawang raimu ki bunek. Mula kudu kon lunga. Ya kebangetan to. Kok iso bojo nyawang raiku bunek. Bunek-bunek ya entek-entekane manak loro kok bunek. Ya mula gen ra bunek sesuk mulih rasah nggawa rai. Lho. Gitu Pak De. Iki dalan sadis iki. Lah terus piye? Karang nek bojomu ki bunek arep duwe anak loro kuwi kapan? Biyen Saiki ndek anak apa kowe? ora. Mergo bunek nyawang raimu kuwi. Nyawang raimu padha karo ngombe ciu 3 botol rasane. Aku golongane alkohol kok. Ya ora. Terus pripun Mas? Salut dengan keberadaan Dukuh Maja ini. Nggih. Makanya terus aku tak utak-atik gathuk. Iya. Pripun? Otak-atike piye? Gathuke nggo napa? Maja niku lah MOJO. Nggih. M niku malam ini ada apa ki? Lah Bersih. apa wong sing gawe kowe kok takon apa ki apa ki? Malam ini ada acara bersih desa. Betul. Yen mergo O ki angel yen basa Indonesia. Nggih. Mula tak gawe O basa Jawa. Ora apa-apa campuran. Ana tontonane wayang kulit. Nggih. J. Jenenge dalange Ki Bayuaji. Oh sing keri Ana dagelane Ki Marwata Kawer. Gitu Pak De. Sing gawe aku kok sing katut kono. Piye? Ana dagalane iki garek saka Semarang. Ana dagelane Dagalan. Oh. Dadi gempuran tembok dagalan. Ana dagelane Wis ora sida. wong ki aja gampang nesu. Aku ngerti Bayu iki karo aku rada nyiyang. Aku ngerti ngene melu Pak Anom aku tenan aku. Wis kowe arep melu? Heeh. Ya gampang, iki Pak Anom ora mayang. Kono melu ning omahe tak terke sopirku men ngeterke kowe. Oh, Pak Anom ramayang to? Sak anak bojomu nek perlu jakan rono. Mah, wong ora mayang kok kon melu. Ayo kowe iki neng kene karo Mas Bayu kok Nek kono ora nyambut gawe malah kon ngeroki Pak Anom. Nggih Mas Gareng niki ujub rasa persatuan dan kesatuan Betul. wonten Dukuh Maja. Nggih niki luar biasa dan yang rawuh tidak hanya warga sini dari hitungane tangga desa ya do rawuh. sing jenenge Danarasa kuwi ora kudu mligi ning apa ning desane dhewe. Nggih. Danarasa niku perlu tangga kiwa tengening desa rawuh ya ora apa sebab Nggih.
Sebabnya napa? Kula mek takon sebab kok terus kula ya ora. Sebab pun kangen. Oh nggih. Leres. Pun pinten taun mboten mriksani pagelaran wayang sing dadi katirsaning kabeh warga masyarakat Mojo sak kanan kiringe. Menawi bersih desa menika setahun sekali, namung menawi gelaran ringgit menika 3 tahun sekali. Oh, mriki. Nggih. Pasti. Nggih. Berarti 3 tahun itu ada Pagelaran. Tahun ketiga pasti 2 kali. Kok tahun ketiga 2 kali Lah jare bersih desa setahun sekali. Nggih. Nek wayangane 3 tahun sekali. Berarti tahun ketiga mesti wayangan ping pindho mriki. Kula jagake lho Mas, niki hitung-hitungan sampean apa bulet? Sik pripun Pak kok bunek. Sampean sing bunek. Nah, 3 tahun sekali. Nggih. Nek 3 tahun kan loro. Tahun pertama, kelihatan kedua, ketiga wayangan melih. bersih desa Oh, ben nggih. tahun wayangan. Bener, Sampai wah ku sampean hitung wah hitung-hitungane jelimet panjenengan. matematikane pinter. Nggih, nggih, nggih. Mula dhek kon blonjo mesti nyatet duwite bojone. Saking pintere. Saking pintere. Iya. Well, ajeng kaya ngeten. Pripun? Bojone garene pinter golek duit. Alhamdulillah. Oh, Tegese iso ngewang-ngewangi sing lanang. mboten. Loh, nyambut damel golek duit. Oh, sing muni nyambut gawe sinten? Lah golek duit mau? Pinter golek duit. Golek duit pripun? Duite leboke kaos kaki ya konangan, dikeke petis ya konangan. Wah, pinter bojone niki. Oh. Wece rumangsamu bojoku copet kuwi. Lho kaos kaki WA-mu ora weke wong liya. Ah bojoku saiki ya ora ketangkep piye takon buka warung. Oh. Alhamdulillah. Buka warung kok Mas, warung makan apa? Wes saonone pokoke modale go linggis tok kok. Pose to? Warung kok modale linggis. Takon buka warung modale linggis. Kok buka modal Lah yen warunge ditutup ya ora dilinggis sik bukake. ngene bojoku dadi gentro ngono lho. Mulek wae. Timbangane iki mau copet. Ora copet minter golek duit kuwi duitmu. Nggih, Golek petis ya konangan. Aku Nggih. ki wong lanang jujur. Selama ini saya selama berkarir tidak pernah saya menyelipkan uang dimanapun. Aku onone apa tak nehke. Nggih, ya syukur. Pripun Pak Dik? Wit gedang awuh pakel. Apa? Terus ngomong gampang. Ling lakoni angel. Oh, ngoten nggih. Ora jujur, yen blonjo bengi iki, Heeh. engko lung tinampan asta nyang bojoku kabeh. Oh, ngoten. Upama aku golek ya ngenteni saweran kok Pak Duwi iki pira? Alah, gombal amoh nek kuwi kok ya. Gombal amok piye wong kowe ora ngerti Pak Duwi iki sapa kok? Lho piye ta? Pak Duwi Bagio kuwi Duwi Baygon kok Bagio. karepku tak padake karo jenengku. Kono Baygon aku Bagio. Apa ya ning Sumar Baygon? Ya cuma Bagio. Lah iya. Ngono karo senengane kok. Ora apa-apa. Duwi iki genah, beliau pasti putra nomor 2. Nggih. Terus Purwanto. Purwanto. Pur kuwi purun biyantu wong sing keserakat. Nggih. Wan wani bebelo wong sing bener. Nggih, terus to Tata kramane ganep, gampang tersentuh atine. Nyawang aku ngene iki terenyuh. weh. Ya. Iki Aku ku ya nyawang kowe terenyuh ora. nah, Ora Pak Dwi, aku ki nyawangku ya terenyuh. kene ya. Aku lho niku melu terenyuh. Pripun Pak Dik kok terenyuh? Delok urip kok kaya ngono rekasane. Ati kula niku Rekasane nggen pundi? lho lah nganti ngadang saweran saka Oh, nggih. lah kula sebagai kanca Nggih. sak profesi melu ngrantes to. Nggih. Lho kok nganti tekan-tekane matur nek ngenteni saweran saka Pak Dwi. Niku saru nggih Pak Dik nggih. Oh alah reng. Bapakmu iki kancane bapakku reng. Nek Terus? pancen kowe tegel nyuwun karo Pak Dwi Purwanto reng. Pripun Pak Dik? Aku jalukno sisan. Wis padha wae. Ngono kae lengereh-lengereh tenanan. Lagi iki lha aku nemoni ngemis kok nunut iki lagi. Ana kere titip. Jaluk dhewe gentleman kok. Ora lah aku iki ora ya wis ngerti to. Pribadinya beliau saya juga tahu. Nggih. Kan
semoga apa yang dicita-citakan beliau tercapai dan kesampaian. Amin. Kan sing penting kuwi lha kok kowe njaluk ngene Reng. Piye? Gampang sing cepet Nggih. supaya kowe bebas saka penderitaan. Nggih, pripun Pak De? Goleka sejatining jeneng. Weh, lah iki. Sik iki rada ilmu tuwa. Nggih, goleka sejatine jeneng. Piye? Sejatine jeneng piye? Pak Dwi iki asmane sapa? Dwi Purwanto Alias sing Pak kondange Baygon. Mas Baygon. Mula kuwi goleka sejatine jeneng. Iya, Jenenge Dwi Purwanto alias Baygon. tinimbang urip ngrekoso. Goleke Baygon ombenen rae. Kuwi bebas saka penderitaan lain. Niku rasah nembung njaluk saweran sak jam iso entuk sak yuta nggih Pak De. Oh, kliwat, kula melu urun. Takon. Aku arep Pak Kapolsek tasih lenggah to mriki. Lah ngapa to? Ene ngapain? Takon mateni dagelan tuwek iku umure piro? Pak Kapolsek ora rawuh. Oh. Mergo Pak Kapolsek iki polisi sing paling sepuh. Kok iso? Kapolsek saiki nom-nom kok sepuh. Ning sepuh. Sepuh piye? Wis polsek iki berarti kan sepuh. Ya wis padha dene. Aku agar muncul ngene iki lho wong bereng iki. Iya. Iki saiki beda sing dirembuk. Apa Mas? Mas Gareng piye? Kenapa kok desa kuwi perlu adanya bersih desa? Karena ya sesuai dengan desa itu sendiri. Kok ngoten? Desa ki DESA. D. Dihuni sekelompok manusia yang namanya penduduk. Leres. Enak dan tidaknya tergantung yang menghuni alias penduduknya sendiri. Oh ya. S sebaiknya setiap tahun diadakan bersih desa. Terus A. Anugerah dari ilahi yang dinanti. Jadi bersih desa kuwi aja terus miringke nyang klenik-klenik. Ning ya mencari berkah dari sang ilahi. leres. Nah, Leres. Kadang lah ada yang mengartikan bersih desa iki klenik-klenik. Klenik Oh, apa? Haram. Ngene lho. Ah. Nun sewu. Nggih Pak De. Padane awake dhewe ngangge apa sing jenenge kembang. Kembang. Wong dhisik iki nek paring pitutur ora verbal, ora instan. Ora cetha. Mesti nganggo sanepan. Niku piyayi Jawa nggih Pak De nggih. Iya. Garis besare piyayi Jawa ngono kuwi. Ngono kuwi Nggih. mawar. Mawar. Urip ning jagat iki mawarna-warna kahanane. Betul. Mawar. Nggih. Terus Kenanga. kenanga. Kowe kena ngene, kena ngono. Ning Nggih. dicampuri kembang kanthil. Apa? Kena ngono, kena ngene ning atimu kantena ning ngarsaning Gusti kang angarta jagat supaya ora sasar, ora luput lehmu mlaku besok tekemah temekaning pralaya tetep bisa sowan ana ngarsaning pangayoning Gusti kanthi lancar lan rancak. Amin. Ora nggo pangan setan. Ah, iki kadang Lah ora nggih. Nggih ora nggo pangan setan ya Mas Gareng ya. Ha. Apa jenengan mangan? Ora ya. Mosok setan mangan setan. Ora. Aku tenan iki suwe-suwe aku iso munggah lho iki. Iki aku agar ngene aku ngerti golek dalang liya wae. Kene iki liyane Mas Bayu ana dalang. Sapa? Tengkleng. Aku tak melu Oh, wonge nganggo drek wis yo. Iya, ora apa-apa Mas. Melu Mas Tengkleng ora apa. Sapine iki butuh lanangan. Ora sudi. Rung enek lho sapi lagi garing so bakal. Iki apik. Apik. Bener Iya. Napa rekayasa genetik? Nggih, heeh. Dereng enten to sapi rupa gareng. Dereng. Dereng enten. Dereng nggih. Lho andik puno niku ya tau dheke pamer karo bojone. Lah pripun? Weruh sapi pirang-pirang. Nggih. Lanange siji sing wedok Dok pirang-pirang. Wah, iso globu. Mm. Wedoke papat, lanange siji subur-subur. Nggih. Karepe ajeng ngoten. Nyemoni karo garwane. Nek- Sapi wedoke akeh, lanange siji subur-subur. Subur-subur. Nggih. Piye Nggih. nek padane aku duwe bojo Cil. meneh. Men subur ora garing. Nggih. Bojone ya ora apa-apa, Pak. Nggih. Sing penting sing tok rabi ya sapi tadi. Lha nek jenengan ngendika ana sapi rai gareng iki ya mbok nyoba. Nyoba karo sapi. Lek dadak jinjit ki lho. Engko tak goleke Dikle. Ance piye wong yen bojoku ki
dari semula sudah tahu bahwa saya seniman. Nggih. Jadi rasa cemburu itu sudah hilang dari perasaan istri saya. Nggih. Bojoku duwe prinsip. Prinsipnya apa? Wong lanang iki dianggep botol bir. Kok ngono? Isine disok ning dindi ra masalah sing penting botole mulih utuh. Mula ora duwe cemburu bojoku. Pripun Pak De? Wis ora duwe perasaan. Oh, nggih. Mergo nyawang dhek pun bunek. Wong wis ora duwe cemburu ki ora ana tresno. Nggih, leres niku. Betul mbodemu. Apa nek bodhe pripun? Bodhe pripun? Duwe bojo jenengan ngersake krama meneh, monggo. Weh, ngaten nggih. Sing penting adil. Weh. Ah, niku. Nggih, malah panjenengan itu anu ya itu tantangan urung masa didodhok penggalihe. Lho nggih. Nggih. Kowe yo piye terus mbok lakoni? Nggon adil ki ora angel to. Mesti biasane sing kerep diparani sing anyar to. Ha iya. Entuk sakup Nggih. adil mbagi tresno, Nggih. adil mbagi Mbagi rezeki. kaya. Rezeki nggih. Sing pungkasan Nggih. langka ana dhisik bangkeku. Ya. Wah katangan. Ya. Niku alus ning Iki dodhok-dodhok. jujur ya. Sing sugih Nggih. iki kae kula Nggih, nggih. Jujur. Iki jujur iki Ngapa piye? dagelan ki akeh-akeh jirih, Dwan. Oh, ngoten ya. Wis, mula tertipe iki mergo jirih. Oh, nggih, Ah. nggih. Sapa sing ngomong? Oh, kowe wis membawa korban. Ya ora kok ya. Mas Gareng Pak Dewata. Kamu. Niki ujube bersih desa. Engko tak ngaturke lagon ingkang jumbuh kalian kahanan. Lancaran bersih desa. Nggih. Ya Cok, dirakitke sik lancaran bersih desa sadurunge maca nawala. Oh, Kathah ngaten. sanget menika wonten ingkang ngersakaken jineman marikangen katur yulimbuk Mas Gareng Pak Demarwata. Saking Mbak Nuryanti SBA Taiwan. Wah, Nggih. Nggih. Tasih wonten panyuwunan malih nitip nyuwun lagu Andum Basuki yo nggih. Engko diaturke. Yo saiki diaturke sik lancaran bersih desa. Nggih. Dibawani sing bawa Mas Dedi Sugiartanto. Monggo, ya Mas Dedi. Menika kula kintunaken dhateng anu Mas, Mbak Rosyati. nggih. Nah, kanca-kanca diampirke rono. Nggih, Matur nuwun Mbak Ros. Nggih. Wah, Jan, aku seneng yogamu ki. Ngapa Mas? Jenenge wis ganti Nyu Palapa. Ya ora. Kuwi mung dienggo sok-sok nek sing tekan. Wah, lah sing nyimpen niku kok pun mboten ketok to. Lah, mila kanca pengrawit abdi niku ora eneng niku ora merga kok menapa menika wis ora nderek niku mboten ning pensiun karena beliaunya sampun kapundhut wonten ngarsanipun nganggelar jagat. Yang pasti Abdi banyak personil barunya, Nggih. anak muda dan mayoritas keluaran dari isi Surakarta. Nggih, insyaallah suarane ya apik-apik. Kaya mburi geger kula niki mengko nek pun gelem nyanyi. Nggih. Terminal Madiun Ngawi. Wah, luar biasa. Sesuk enek orjeng digotong lho wis nyanyi nang burine. Oh. Suarane apik Terminal Madiun Ngawi wong dhewe bekas calubis. Apa? Calubis. Iya. Calo. Oh sing cok mbati kuwi. Berarti kowe kreatif le. Desa nek perlu aja mek mbati nggon ngebis. Lah terus? Wong ada lemah barang bati. Nggih, yo diaturke. Mas Dedi. Bawane. Yo Mas. Kapan niku dadi kewajiban baku Nano ayo bersih desa Suarane Dedi luar biasa. Wiwit biyen kan saiki wantet. aku dek 6 ki Piye, Mas? dek 6 suaraku ya ngono ki Wah, duh. Lho. Apa iya? dek sinau karo sapa Karo kowe? karo aku Iya ta? mulane ilmune tak keke dek sing apik aku entek artok joki wae Ora tenan. Dedi itu spesialis wiraswara sing bisa manjing ajur-ajer.
Kok ngono? Didhawuhi lanang ya iso nyuwara, didhawuhi wedok ya suarane apik. Tenane. Cobanen bar iki kon malik wedok. Kok enek lagune dhewe nek nyuara wedok. Aku seneng sore iki kok pokoke kok. Sik, kok bar iki kok Mas Didi gen nyuara wedok, gen karo nata gulu. Anu dastere cepakno, Det. Yo, teater iki. Mure adoh sukar sakit glia angglia Yo. Baku ayo bersih desa mure hata sukar sakit lia mandang karya. Yo, apa niku tadi kewajiban baku. Ayo bersih desa, mure hata sukar sakit. Mas Gareng Pak Dewata dalu menika ingin boten saged rawuh saged mirsani lumantar live streaming Permata HD Eka uget-uget lajeng masyarakat berbudaya. Nah, channelmu ra nyarke, Mas? Mboten Mas, mboten. Niki 3 channel. Mula harapan saya para netizen jadilah netizen yang berbudaya, berakhlak dan berkomentar positif untuk mendorong kemajuan wayang kulit gitu. Ora sandadang ngomeni si werna-werna gitu. Betul. Dadi ya wong ki menghargai karya seseorang. Ora seneng ya meneng wae. Ning upama nulis ya ora apa-apa wong ora ketok wonge terus jenenge ya dudu asline. Dadi mau butuh waton lega ya monggo. Mergo penemune wong ki oke ya ora beda karo cacahe wong Mas Gareng. Nggih. Tur sing jelas niku awake dhewe niku dudu pemuas nafsu kok. Oh nggih, betul. Leres Ngegeki pakem lan paugeraning budaya Jawa. nggih. Dadi nek kudu kabeh seneng wong butuh Ora kasih, iso. ora iso. Mula adile Mas. Apa sing dadi kesenengane kuwi ya golek ana dhewe. Aku seneng soto, aku ya tak jajan soto. Ora kok enek wong mangan soto dilok enak pecel. Enak sego goreng, aku kono senengane soto kok. Dewe-dewe. Nggih. Aja tak terus kowe lehmu seneng karo sapi mau mergo senajan wis mlebu senengane dhewe-dhewe. Ini ora umum to aku kok karo sapi. Kok terus anak-anak kebu marjuet. Ora ya sapi pedet rai gareng kuwi. Monggo. Nggih. Ning seneng lho aku bersih desa ngene iki seneng. Ya. Mujudake kerukunaning warga. Betul. Dimanapun juga di telatah ngendi wae yen isih ana bersih desa berarti penduduknya masih guyub rukun. Keluarga ora mung bapak ibu anak ya Mas. Nggih. Ning lebet keluarga besar utawa keluarga ageng kaya dalu niki. Betul, ini namanya sambung rapet rasa antar tetangga. Apakah arti keluarga? Keluarga itu keadaan apapun harus selalu bersama-sama. Leres. Baik suka maupun duka. Nggih. Lu tuh lupakan egoisme masing-masing ora kena. Ya.
Artu arahnya harus selalu positif. Yang namanya keluarga tuh arahnya harus selalu positif, mencapai kebaikan, jangan keburukan. Nggih. Itu gagasannya harus sesuai dengan keadaan yang ada. Kalaupun keluarga punya gagasan yang melebihi batas atau kapasitas, akhirnya tidak terjadi, malah jadi rugi. Oh, ngaten nggih. Ini keluarga, Mas. Keras. Bakune warga mriki keluarga. Ah. Saiki keluar dari penjara tegese. Wis beda meneh. Aku bangsa kriminal iki ngeri aku. Ngeri, ora usah dirembuk. Ning bakune ayo persatuan dan kesatuan dijaga. Napa melih niki arep mengeti dina kamardikane awake dhewe, negarane awake dhewe to, Mas? Nggih, Ayo kita isi dengan hal-hal yang positif. Kula salute mriki niku sepanjang jalan penjore lampu. Wuh, mengkelung-mengkelung kuwi tak hitung kuwi. Piye? Kuwi yen udakara sak penjor ngono kuwi ya bangsa 250-an. Betul, nggih. Apane? Regane Oh. aku 2 meter kuwi 50.000 kok. Kae mau ana pirang meter. Pirang meter Lho, nek hitung-hitung titis to niki. Nggih. TRT kok le. Tenan. Oh, RT. hitung-hitung iso titis. Heeh. Heeh. Apa? Arep mbok titiske nggon dine. Yo kene hitung-hitung. Iya. Ya ta? Heeh. Saiki nek 3 juta tambah 2 juta. 5 juta. Ah saiki nek 1750 dibagi 3,7,6. Cek wis komahe koma meneh. Oh, Kok lorone nemen komane ping pindho ki? lho, aku setro kok. Ya ora ana hitung-hitungan apa iso ketemune. Bodoh 1700 dibagi 37,7. Nggih. Iki ketemune piro? Sithik banget. Sik. Wis. Wis jelas niku cetha. Ora usah ngitung. Ora usah ngitung-ngitung. Iki sing diarani kalkulator error. Kalkulator error. Kalkulator error. Mulane kowe iki sewidak romono lho. Sik, padha-padha hitungan ki ngene wae saiki. Kowe ngerti sapi? Ngerti? Ah, berarti rapi cek. Dadi Wah. Kok sik to karepe iki piye? lah ya wis ngerti kan berarti iso weruh to. Oh iya iya. Lah terus sapi iki piye? Ayo, sapi kan sikile piro? Papat. Yen sapi loro sing sikile sing tememplek lemah piro? Sapi Sapine loro, Ah. sikil sing tememplek lemah cacahe piro? 8. Kleru. Kok kleru? Jawaban yang betul tergantung jenis kelaminnya. Sapi loro yen lanang kabeh sing tememplek lemah 8. Ning yen lanang wedok sing tememplek lemah gur 6. Pripun? Nek sapi mudeng. Nek perkara sapi titis Nggih. deh. Iya, Anak sapi. iya. Oh, jadi berarti pas. Ah saiki sing ora sah akeh-akeh. Hitungane wae. Apa? Manuk loro Heeh. dibedel kena siji. Manuke isih piro? Isih siji. Salah. Kowe iki lulusan TK ngendi to kok salah? Manuk loro Bedel siji siji. entek. Kontek piye? Sing siji mau mabur ngeru kancane mati. Aku ora weruh matamu picek dadi Bali ning sapi. Sapi. Tak tekon Mas Gareng. Heeh. Sampai rak basa sapi rak ngerti to. Ah. Ana truk gawa sapi cacahe 5. Saka Surabaya digo nyang Solo. Tekan Nganjuk mencolot siji sapine jek pira? 5 saka Surabaya go nyang Solo. Mencolot siji. Mencolot siji cacahe jek pira? Karek pira? Saiki sapine wedi apa ora? Oh di piye to? Oh ya Ora. Berarti isih papat. Ora. Mencolot siji to? Ora. Isih 5. Isih 5. Kok iso 5 piye? Lho, dalane glonjal iki mencolot ning dhuwur truk ngono lho, ora medun. Dadi mung lha mumpul tok. Ora medhun. Kowe tau ngerti sapi kok engklek. Oh, kok le. Oh, nek aku ra sampe engklek ki ana nek jek pedhane jero. Ah sing aneh malah kowe kuwi. lah pripun, Pak? Ngerti sapi loro sikile 6 ku nek ora njlimet neh mung mati. Aku mergone ya tau ngerti. Lho sapine loro kok sikile 6 jebul sing loro nangkring. Wah, jatah. Iya, iya, iya. Dene kok- Nek nangkring piye, Mas? Piye mau piye? Wah, biyen ya ngono kuwi paling lakoni, Mas. Dene kan golek ancik-ancik. Ngene jinjit. Oh, ya panen. Yo, Ibu Waranggono papat. Yo jumeneng sik. Diapake? Oh, sik, Mas. Sik. Kula arep nganti lali. Kula arep anu, Mas. Napa niku
ngaturi tali asih. Oh, Kagem Mas Dwi Baygon. Nggih. Karena beliaunya menawa menika Motor. ujung tombok ya ujung tombak. Motor dari segala acara. Mila nyuwun tulung dateng Mas Dwi kepareng minggah wonten pepanggungan Mas Dwi. Pinarak wonten mriki Mas Dwi. Monggo ayo mataram. Ayo. Ngetan bali ngulon ono ono Sing sayo ngalolo ayo sukses. Sukses hari ini. ngopo kok Sukses. terus Pak Dik kok rumah sana kok GR lho Pun kajeng wong ki sakarepe dhewe. nggih Ana ta mendung tanpa udan ki ya ana. nggih Duduk tanpa udan. Ya ben Nggih. sing seneng kono ning sing hasil kula ora masalah. nggih Silakan ngombok arep kanca melu seneng lumrah ya Pak Dik wah kan selebrasi karo bang ngebulke gal. Wah. Entuk ning Anu lho, wingi kembali kepada saya. wingi ana lho dagelan untuk saweran dikantongi dhewe terus setruk ana lho wingi lho. Ning nek liyane nek aku ora kok. Pak Dwi pun mireng piyambak niku omongane karo Pak Wi. Terenyuh aku nek. Sedulur kembar. Baygon karo Bagio. lah iya sing jenenge sedulur ki ya arep nyawer sedulur ya isin ya Pak Dik isin Ora iso. kudune sedulur iki malah melu tombok melu ngragati sedulur Paling ora nek Pak Dwi ujung tombak kowe iki dadele andheane. Iki ya sedulur. Minas Saiton Nirojin. lah kok iso ki ngopo Nekani Sakarepe. Oh, nggih. Wong ki nek ora duwe hasil, niku omong sak legane awake dhewe niku nyuduh dosa karo entuk hasil. Yo, iki arep wacine kaya ISIS e. Ngukuli wayir. Betok yen wong tuwek wayir. Ha nek kowe apa? Ya kipas angin ngono. Wah. Saya goblok. Apa? Wayir fan kipas angin ini zaman bapakmu Sugeng dhisik kuwi jenenge kipas angin. Bapakku Marno kok sugeng. Ayo kae mana jenenge Sugeng Sumarno. Pak Dwi nyuwun pangapunten kene iki ngeten gocekane tiyang tuwek-tuwek nu ngeten. Suwi luceng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah saged Bapak kepanggih. Maloto Mas Bayu. Selamat malam Mas Dwi, sehat terus nggih Mas Dwi. Amin. Matur nuwun panjenengan nimbali kula sak kanca minangka dados lantaripun warga Dukuh Maja. Yang jadi pertanyaan pertama kali kenging menapa panjenengan kok disebat Baygon? Jaminan mutu. Jaminan mutu. Karena beliau lenggah minangka dadi anggota dewan, jaminan mutu tetep bela ning masyarakat. Mula parapane Baygon. Membunuh sesuatu yang mengganggu kehidupan manusia. Nggih. Kaya serangga, Nggih, coro, gareng. gareng lho. Apa Gareng pong. Gareng pong. Dadi mula sing jenenge Bagio niki remen nek dianggep Nggih. saudara. Nggih. Kalih panjenengan Baygon. Nah niki bagingan. Labene suwe elek. Mas Dwi, menika napa nggih raos remen kula sak kanca dhateng panjenengan dasare lakon dalu niki sing ngersake ya Mas Baygon. Apa Mas lakoni? Wahyu Purbakayun. Purbakayun. Mila kula arep namung ngaturi tali asih niki nggih, amit-amit. Monggo pareng nampi Mas Dwi. Ini nggih tali asih saking kula sak kanca abdi. Mugi dadosaken remening penggalih. Niki nimbali panjenengan lagi sepisan iki. Nggih. Mangke menawi ganep nimbali Dek Bayu kaping 3 mboten ringgit, Pak. Menika wingkingipun kan bogas. Niku Pak, yaturke jenengan ngopeni niki. Matur suwun sanget nggih. Nggih. Mas Dwi, harapan menapa untuk warga Maja?
Sugeng dalu para rawuh para Gasdaya. Nggih, sing dalu. Nggih, intinipun kula atas nama pribadi lan sepuh-sepuh dukuh mriki weling kalih warga masyarakat RW 7 jaga kekompakan, Amin. jaga Amin. kesatuanipun. Siap. Rawe-rawe lantas malang-malang. Nggih, niku singkat padat mentes. Kalih nyuwun lagu kagem warga masyarakat. Menapa, Mas? Pepeling. Pepeling boleh, siap. Nggih. Sawaripun tenang niku wau dolan. Weh, Pakde, isi sira Pakde, isi sira Pakde. Coba nggo kepek-kepek Pakde. Isi dua. Iya. Sampeyan lho krosis mboten. Ya iya. Aku melu sepribit nang kene. Ya. Pak Dwi, kula rupiah-rupiah nggih purun, Pak. Ah, iki dolar. Nggih. Jenengan periksa dolar. Tegese beliau Pak Dwi iki dadane melah. Nggih. Anek gareng luwih dhuwur Apa? pon sterling. Lah, Napa niku? Rupane rapokno turunan maling. Nggih. Mentaram yo. Wis lenggah Mas Dwi. matur Pak Dwi. Ibu-ibu cacahe papat Mbak Eka jejere sing jejerene jejere meneh. Berempat Mbak Rizky jumeneng, Mbak Suci jumeneng, Mbak Dita jumeneng. Ayo, nyiden karo pelaku apa? Ora, Ayo sing rukun. ora kebablas ning mawon. Barisan ibu-ibu ditata dhewe-dhewe sadar diri sing dhuwur sapa sing cendhek sapa manggon nggone dhewe-dhewe. Aku sesuk iki bali kok kene sesuk aku iso meteng lho tadi. Dare mau setia. Lho, lah setia iki lak di sana. Ah, nggih ta ora urung mangrutingan. Yo Nggih. ora wong aku jenenge. Entuk kaya ngono ne yo. Ya anak-anakku kabeh, anak-anakku. Iki lho, nek aku slamet ora mungkin jemburane karo Ngapa? ayo kaya nyangking termos. Sorry. Sorry, Mek, sorry. Mas Gareng. Nun, Tak kenal maka tak Sayang. tak nikah. tak sayang kok tak nikah. Sayang kok ora dinikah. Anu, Kaya- kok kono ngenalke saka kono. Kowe ngajeke nang kono aja cedhak aku to, aku nggo dolar engko nak aku. Senengane ngenges-ngenges. Oh, ditelono ya. Muga-muga dolar mudhun. Lah kuwi wis medun. Lah iya. Sok Mas Duwe wis medun. Lah iya. Mudhun ra masalah, sing penting income masuk. Wong tak kenalke sik. Jenengmu sapa, Dok? Sugeng dalu Pak De Gareng. Sugeng dalu. Derek tepang Pak De, kula Rizky Ainanda. Rizky Ainanda, Nggih. bocah saka ngendi? Saking Purwodadi Grobogan. Purwodadi kutane sing dadi nyatane. Ayu tenan, nyatane pancen ayu tenan. Ya Ah, ta? kowe ora kaya ngono ayu wong kulinamu perlu sapi dadi. Nek entuk putihe. Aku ra entuk dolar. Iya. Ayo putih ayo entuk dolar. Ya, anu nun sewu saka Purwodadi. Nggih Pak De. Anu nun sewu iso nyinden saka ngendi, Nduk? Kula saking sinau Pak De. Ya sinau ning ndi? Wonten kuliah enten isi. Isi. Pas sinaon Institut Seni Indonesia Surakarta. Luar biasa. Wis semester piro? Semester piro? Alhamdulillah sampun lulus strata 1. S1. Alhamdulillah. Wis sinden saiki sarjana. Wis dibojomu dulu. Sampun. Sampun. Oh, ya wis, kene. Wong kok nyerik-nyerikke. Ora nyereke. Wong kowe iki ora Genti iso. Pak Dewata, genti Pak Dewata. Ora Bareng iso. Pak Rizky jejere Pak De. Di bar Pak Rizky. Lah. Lah iki. Dolarmu cair iki ya. Oh, nek perlu tak tambahi ora Oh, masalah. Ngantai padake wong tipis wae. Dagelan mampu. Dagelan mampu padaknya. Pripun? Eh, Ampun sia-sia kados Pak De Gareng niku mau lho. lha sing alus to kok kaya reserse. Tes kes Oh, tes. sinden enom ayu
ning kemampuan pendengaran piye? Oke. Ya. Siapa yang tahu kalau dia daring? Daring apa? Darurat ingatan dan tidak omong bongak-blongok ngono. Mas ya si dene Mas Bayu kok mbok anggap edan iki piye? Loh, aku kan ora ngerti. Oh ya oke. Aku ora ganggu ngomong karo sapa ki mau? Hah? Rizky Pak De. Ah, kowe karo kamu? Rezeki si milik iki. Sing darurat ingatan iki kowe. Heeh. Ayo. Dhewe sapa to? Didanawati. Oh, jenenge Ngadino. Oh, Atino Sadimin. Asmane sapa? Dita Intawati Pak De. Dita Intawati. Nggih. Wis lulus neng isi Alhamdulillah sampun. S1 jurusan Karawitan. iki jurusanmu nyuk witan. Karawitan. Kerawitan. Keraki nek bahasa Indonesia nek Jawa keraki apa? Munyuk, Ah, nek kerawitan munyuk witan. Wah, apa ya enak kuliahane ndi, Dok? Munyuk witan. ora ngerti. Wis rampung S1 jurusan Nggih. karawitan. Wiwit sinden tahun Kula mulai TK. ojo sembrono to kowe. Nggih saestu. Aku iki bapakmu lho. Lah nggih to. Kowe kok ya metendrek. Lah pripun? Kowe ora ngerti asline, kowe ora ngerti asline takono sik asline. Asline ngendi? Banyuwangi. Udar kowe, wis Pani. Pani. Pripun? Aku minta takon. Lah kok turun moral? Takon. Nggih. Jangan dipandang ku wong tua ndak darane arep ora takon kan entuk to. Nggih. Wis ndek bojo. Alhamdulillah sampun. Niki nggih bar bayi Pak De. Ah, aku Gelem kok isih lunyu. Wah. Apa? Rezekine lunyu ngono lho. ora kudu kuwi kowe. Omonganmu mek horor terus ket mau. Ben ora entuk dolar Wis bar duwe kagungan putra. Nggih. Oh ya ora masalah. Kan ra melu sinden to anake. Kita sik alit to. Tesih alit Pak De. Ayo kowe cegedheke. Oke. Cegedheke bareng-bareng lah. Oke. Bahasane anakmu ngono piye? Loh, ora apa-apa lho. Oh iya, Ya daku, niku lho. daku Lho, ora anak. apa-apa. Nggih. Ora Ya, ya. bedane kowe dhisik ana wong ning klamberangan nyotot. Ungu dadi anak asu ki ra mergo Anak asu. Apa ana kok aku itu ngepek anak asu iki piye? kaya malah bagus asune. Nggih, matur nuwun. Jejere genti Mas Gareng neh. Ah, aku. Oh, Pak Dewe. Wah, Dewata. Enggak Pak De. Selanjutnya Pak De. Lah niki mesti ora pangling. Ora pangling. Iya. Angger urunge pesek ngono iki wis. Hati-hati lho, Dok. Hati-hati rada-rada dikretak kowe iku. Hujan. Oh, ora apa-apa, mek garing ngenehi sabun kok dibilasi resik. Nggih. Bangane kowe mlebu salon bayar. Oh, sembur-sembure Apa Pak. ning ndur panggung kok cuci muka iki lho. Ora masalah. Kuwi sembur-sembur adas sing ngono Kowe kuwi. kaya tak lapi ya kesembur kuwi Pak kowe. Ora ya iki ora cuci muka. Iki dheweke tayamum. Tayamum Nggih. kuwi ora. Asmane sapa? Nggih, derek pitepangan Pak De. Mbok aja ndereke kok nek pijepangan nek nderek nginep apa piye ngono lho. Tembunge kok nderek pijepangan Pak De. Pitepangan. Ah aja nderek ning dalem marwatan ora masalah. Wah, oh lho kowe iki omahmu nggon ngendi? Pundi to? Lah kan jenenge nek piye Jawa ora ngono to. Ya. Iya to. Misale daleme Pak De Marwata ya bahasane dalem kamarwatan. Padane Gandamana, Gandamana. Gondomana. Surakarsa, Surakarsa. Marwata, Marwatan. Nek nderek ning dalem marwatan yo sinau. Ah, nek gareng jenenge dalem gareng. Kaya ora penak ya. Dalem apa sih? Loh, dalem garangan. Kok garangan? Garengan kok garangan. Asmane Kula Suci Ovita Dewi. Suci. Ovita Dewi. Agak keserimpet kowe. Ora iso. Oh, Wita Dewi.
Iki kondak. Iya, kondang iki. Minuman neng kotak kae. Apa kuwi? Napa? Oke. Wita. Ono susu. Iya. Ora wani cetha kowe. Buah Vita. Wis Nggih. lulus. Ampun. Iki ora mung S1, S2 lho. Oh iya. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis ndek bojo. Dereng Ah. payu. Eh? Dereng payu. Ah kira-kira sekilo piro? Ada kaya tuku salak. Sing jenengan nyangke sekilo pinten? Dadi bang aku ngenyangi tak nyang dhewe. Wah. Oh, Pak gawa dolar kok terus ngono. Maksudku anakku ije-ije. Oh, nggih. Ngono cethake kanggo anakku. Nggih. Nek anakku ra gelem ya kepaksane, Dimakan sendiri. ya kepaksane golek dhewe lah ngono. Wis. Nggih, matur nuwun Pak Suci Vita Dewi. Wis dikenalke kabeh. Ije. Ije siji kok aku kenal kabeh piye. Oh iki ya sinden to. Apa rumah samu nangka? Sorry Nduk wong ora ngerti kok. Jenengmu sapa? Oh, budek. Kok budek piye ta? Lah cak omongan ra nyauri iki. Jenengmu sapa? Nah. Wah, dikiwo ya ampun. Bawa ya. Pripun Pak Dewi? Iki nek kucing Candramawa. Lah kok ngoten? Dipendelengi tok rasane kaya merinding. Betul. Nggih. Iki sing melu KKN ning desa. Penari. Ayo demite iki. Candramawa wis buta lho, kok iso kurang serem aku dadi demet nang masane aku apa? Mudar wis. Masane apa aku pede? Apa? Apa? Kancane wedok ya wedok kabeh ditekoni mu ya sing padha. Masa Kaya aku mbok becane dhewe rumah. Masa kaya ngene kok kucing. Lah ku ya apa? Iki dudu kucing, iki bedor. Pak Kapolsek, niki Mas Gareng tesih dolanan. Kok aku tak seneni to? Tak belani ya. Bu. Syukur kowe. Kok aku tak seneni ngopo to? Aku ora salah kok. Ya ora salah wong kowe wis sinau lho. Heeh, ning ora tak isi mau. Iki sing duweni kewajiban aku niki. Nggih. Makane tak luse. Ya. Jenengmu sapa? Jeneng kowe Kapriyanti Ningsih. Nah, mbok sing cetha takon wong tuwa. Wong cetha-cetha rumangsane apa kene mau ame diliwati rumangsane kene dudu sinden ngono, Ya. Terus aku meneng disalahne. Wis ora entuk dolar dunek unek. Aku Wong nek lagi nasib elek. Aku dunek unek iki paling sing nggo dolar. Aku rumangsaku bojoku karo bojoku galak iki. Ayo dipek sisan. Bangane ngepek sapi yang ngriki. Rumangsamu iki pedet. Iki pedet. Oh, aja nesu sayang. Mboten, Bu. Jenengmu Eka Prihatin Ningsih. Iya. Bocah saka ngendi, Duk? Bocah saka gunung. Bocah saka Kowe lak tembang to. kula alamatmu. Aku saka Sragen, Pak De. Sragene ngendi, Duk? Sragen Sukodono, Pak De sayang. Kowe apa? Wis poin siji. Iya, diceluk sayang. Poin siji apa engko ya njaluk rokokku iki bocah iki. Ora, terus kowe apa ya kaya kancamu sekolah ning isi. Masane kaya kancamu aku ya wong masane kok. Maksudku ki ya kuliah ning isi. Oh iya. Ya wis lulus. Ya wis. Ya diakoni. Gak diguakno lho. Ya diakoni to ya. S1 kuwi. S1 kaya ngene iki ning pesen toga ning ndi? Loh, Iki ora nggo toga. Kanggo apa? Ceting dicet. Ya pancene aku dudu mahasiswa aku sego blek. apa elek? Tidak diwisuda aku ceting. Parake nesu. Rumah tamu kaya ngono, aku diperintah karo kuwi. Wong tuwek kon ngenteni dhewe ning bandara nganti ki sore bulane mek ngenteni toga ndas ceting iki mau aku. Ku tekan Medan aku ngenteni menus iki. Ya, Manusia. Iki gocek aja nesu ya, Dok. Iya. Aja nesu. Anu, wis Dik. Bojo. Kok guyu lho? Ora galingan lah Pak De Marwoto ngenteni nganti garing ngono. Lho. Ora, nganti suwi banget nganti garing ngono. Kok kowe ki di bojo apa wong kok? Kowe ora tanggap omongan iki tok geblek men. Apa? Kowe takon ngono ki mau.
Rati Garit ki sapa? Wah, kowe tell me kowe. Oh iya. Bulane kowe iki daring darurati ngacah, Jon. Ya tak kira wis keliwat. Iya. Apa malah rapen? Apa kowe? Rawan pendengaran. Iya. Ora tenan, aku takon identitasmu wis duwe bojo kok. Urung. Pacar. Urung. Lho wong wis satu kok ora duwe pacar ki. Ya ben lho sing arep lho sapa? Lho, ben arep Tak sisanke kowe arek muni kuwi ta. ora nganggo cara, kepengin ndang entuk pacare cara. Carane piye? Ini ditulisi diskon 50%. Masamu. Kaya hem. Maneman lho. Maneman masa remaja masa berpacaran lalu hilang. Oh iya. Tentang jodoh nanti Tuhan yang menentukan. Oh iya ya. Kowe sakmene ora ndek. Ya dongake muga-muga cepak jodhone. Amin. Aja ngono wis ben karepe Kowe sak. mare ning ndi ditutke pake kok. Daripada kowe nanti tutke laler. Apa? Kuwi garing apa telek nek ditutke laler. Manis. Manis. Manis sing madu. Nek laler kuwi telek. Cilik wonge lagune pedes. Iya. Manis. Wis ben wis Ngene, karepe. ngene. Kowe urung duwe pacar. Nggih. Ana 3 perkara. Syaraté napa, Pak De? Syarate. Nggih. Siji berdoa Berdoa. Betul. supaya entuk Jodoh. Nggih. Kedua, berkaca. berkaca. Iya, ngilo. Berkaca. Heeh. Nek iki urung entuk, saiki sing ketiga. Napa niku? Berusahalah cari yang lain. Iya. Ya, heeh, kuwi kiat-kiat sing apik kuwi. Nek aja ngono lho, majo sia-sia lho. Ora, wah Kuwi iki arep padheke iki sia-sia karo aku nek aku tresno mbek dheke kuwi. tenan Aku ya tresno karo dhek ning dhek ro liyane. Oh, tak buntel godhong ya. Apa aku ki tiwul. Ora sabar. Dibawani sik, dibawani. Yo dibawani sik, Mbak Rizky. Yo dibawani. Oh, seko iki sik kowe. Wasita di pepiling ya. Sunane Mas Baigon. Ya, hai. Maka ayo. Mas Baikon. Lagi guyu apa ngece? Seneng. Guyu hai. Yo Kak. Ya. lagane pancen ngoten. Nggih. Pancen ngene lho, gendeng ngene lho. Ya ora. Yo nek kuwi. Iya, iya. Nggo ciri khas no. Nggih, Ora ayat nggih. gendeng, ora ayat gendeng ora kowe wis. Kowe tak lem kowe. Apa, Pak De? Kowe iki gur suwung. No iya. Ya Kak, wasita di Wasitati. Wah. Wah. Ngapur. Iki udu sapi yo ngapur kowe. Tak ondolnya Suarane. wong gemes iki aja ngono, ngurusake aban. Aku tenan, aku anggere ana wong suarane kok gemes. Wis ora seteruske, ora seteruske. Lah terus ki Wis kono wisuh gak turu. Aduh. Apa bayi kok? Lho aku kon wisuh padha nebar kena laler. Ya bener. Iya. Oh, dilemok. Ya Kak, saking Saking Prawinasis. Ah, wis tak stop sih. ya. Sik tak goleki. Mas, njaluk jeke listrik, Mas. Nggo apa? Tok cekel ngono nek demo tok setrum. Oh sadis kuwi. Ya, nano. Ngeling ana wong urip ning donya. Bebasan mong yuk. Bebasan mung mampir ngombe. Tak omongi. Nek tak rasake tak omongi ning kuwi aja ngomong. Dadi engko wis ngerti. Dadi kok aku omong ngono, gen ora tak omong ora. Nandai omong banter ora jamak. Tak omongke gen Tak omong. wong loro wae. Iki pas tak goleki sing ngomongi sapa bae contonge nanda. Yo omong gleni ketoke rindane ngarep pet lho. Wah, PC kuwi matane. Ayo Kak. Iki. Kak, suaramu apik. Tawerane Rp100.000. Kaweran 100.000 rupiah. Pak Dewata, Pak Dewata. cobi Pak De. Wasita di saking Prawinasis. Asis. Cobi Pak De. Wasitoti Terus saking Prawinasis. saking Prawinasis
100.000 kagem Pak Dewata. Iya. 100.000. Benjang lamun. Weh, cukup kancane akeh ngawur. Yo Bareka, Mbak Suci. Iya. Nyeling ana. Iya. Ngeling ngono wong urip ning dunya Nano bebasanmu mampir ngombe 100 untuk Mbak Suci. Nah. Terima kasih. Ayo. Tutuke Mbak Dita. Ayo. 100. Salakeng lima waktu Terus kudu tansah dipun lampahi 100 untuk Mbak Dita. Ya. Kita 100. Ya. Ayo. Dalu niki rame nggih Pak De. Alhamdulillah sing mirsani kathah sanget. Kangen. Oh nggih. Kangen wis suwe ra tau mirsani secara langsung saiki diajangi sing penting tetep prokes gitu. Nggih, leres. Seneng kok niku Nggih, kangen oleh ketemu tangga. nggih. Sing 2 tahun ora entuk salaman, ora entuk pethuk, sakniki wis iso gabi ora rangkulan. Yo Mbak Rizky, yo. Yo. Saga agama Tak tinggal dhewe. Pakaratikan luhur 100 untuk Mbak Rizky. Nah, ini 100. ya. Sun Pak Bayu. Nggih. Pak Dewata yo. Nggih. Ngedohken tumindak mungkar. Ya, monggo Pak De. Ngatoken tumindak mungkar 100 Pak Dewata. Ya. Iya ti urip. Yo, yo. Yo Kak. Yati urip manggya tentrem terus ora apa-apa nengke Aku arep nembang dhewe ning ngarepe Pak Dwi. ya sekono ben Wis dak kono nembang. kono nembang Dak nembang. pokoke bali aja njaluk sangu lho Hah? melu kono apa melu kene Jepang apa pajak Pas apa? Pak Pade, Apa? iki pesanan Ibu Presiden untuk rupiah, Pak De Marwoto untuk dolar. Karena Seorang- rupiah, karena oh, rupiah. rupiah juga boleh untuk dolar. Seorangnya penjelasan untuk doa, ya kan? Lah iya. kuwi penting kuwi penting Ah, ono kancane. Iki sing ora entuk saweran ning kene iki. Ning gone wong ora entuk saweran. sing sinden ora entuk saweran ora usah kuwatir Apa? Pak D sing nggawa dolar nek dicairke dadi rupiah liyane ora usah tobat. Arep bali men Bali, arep bali ning Semarang, mobile wis tak gemboske. Iya. Kowe dionek. Mas Gareng. Nun. Jene 200. Walah, bohong. Lah udah tak pindah rono iki ngopo? Lah rumah saku wis entek kok. Pak De, Yo. pengen entuk kancane awor sing ora entuk saweran. Apa? Ndio kotak lho, kan. Rumah saku dipedhem wong iki. Yo. Baca donya akhirat Mas Gareng yo. Golek saweran ya dari kosone kami. Aja berkat. Barake kaget. Aku dhewe ya kaget. Dia wingi ora kaget lho, Pak De. Apa? Belum budek. Yo. Jondonya kira 200.000 kagem Mas Gareng. Alhamdulillah. Nggih. Nembang wis rampung. Wis ora ning kewajiban liyane to. Tulung 200.000 mangkekke Mbak Darsini 100, Fahmi 100. Lah pas nembang nek arep tak perintah, aku ganggu gitu Pak De.
ora sopan. Lah nggih ora sopan. Iki mah sapik. Nggih. Tegese arep enom. Nggih. Dalang kuwi duweni kawibahan dadi kendali operasi niki. Nggih. Kapten kesebelasan iki jenengan. Nggih. Dadi anak buah dikon Kowe apa? iki dagelan apa sengkuni? Aku ki sengkuni ngerangkep dagelan. Mergo pemaine ra teko. Iya sapa? Mbak Darsini karo Fahmi. Nah, oh. Iki ana iki. Iki ana sisa kembangane. Oke. Iya, iya. Oh, wong ketoke. Kowe ya gelem. Ya gelem lho. Wong kok Wong sinden ora ngadeg blas. Lho saweran. Ora njaluk kuwi diparingi. Oh, lah iya. Ora njaluk kowe aja waton ndakwa kowe ngawur. Ha iki, Mek dikongkon ki diwenehke kuwi amanah, nek kowe ora menehke kowe salah. Sedo sing ngekeki Bayu kok sing nesu kowe. Aku ki dandane tumindakmu sing ora bener. Aku ngomong-ngomong kaya ngono ngeterke dor ngantos kowe modus e. Ora cekel dute karo kecekel sindene to. Lah, heeh. Wong kok seneng nyo tak lho ning. kuwi lho burine kuwi lho. Pindagon kowe. Pindagon. Ora. Kayak duwe tak pindagon 100 sending. Ya, susuk selawe ya. Alah. Oh, sawer kok susuk. Ya. Mangsaku enak ya lungguh tok. Ya diaturke sik langgame. Ya. Dalangi kono pahit. Piye? Dalangi kono pahit. Lho, mudhar aku. Kowe dalang payu ora nyawer aku, dalang nganggur lu nyawer aku. Iki lho. Kowe Napa kuwi? nyatus. Sawerane iki slametane wong mati, nyatus. Walah. Aku mau kalah tak ijoli luwih akeh. Ngene tak tomboki luwih akeh ngene. Nggih. Gorene, sing gorene. Bali tak ijoli sing luwih akeh. Nggih. Ah. Tenan lho. Iya no. Ada pendhita pangandikane ratu. Ah, luwih akeh kuwi. Oh. Oke iki. Piye ta? Mau loro iki loro oke lho. Oh 100 kok. Lah ya wis, mau pira? 100. Tak ijoli pira kuwi? 100. Lah bener apa ora? Bener. Ya wis Ya kok. jare luwe oke. Ayo lek mung ngitung mung bola-bali ra dadi oke. Wah, kowe bodoh banget. Sumber daya manusiane kowe ketok le pekok kowe. Oh, aku sakit. Weh, kan weh. Iki titip sesuk go royal bareng ya. Sing bocah iki lho ya. Pak Dengklang iki kok ya ubet men lek areng golek kelanangan sapi ya, Dik. Kuwi pancen nggo lanangan sapi. Ya ta. Ora sudi. Yo. 100 kok diti. Ya diaturke langgame. Kaya modus iki bae ya. Lah piye? Mosok Jokoku dituku 100. Lah, Joko. Loh, ya karo wong lah wis ora Joko karo sapi Joko lho iki. Ayo kek dinyanyi. Apane? Ya Pak Rizki, langgame sik. Aku ditunggoni sedulur kula lanang lho aku seneng ora umum wis. Maka, yo. Yen wansine tansah dieling-eling wis wansine
sedaya. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken lenggah sedaya kecuali Mbak Rizky karo Nduk Eka. Trikono sik. Ya Mbak Rizky. Malik pelok barang wonten sing ngersake jeneng gula, ayo diaturke sik. Nggih. Tasih niki nggih. Rizky kali Eka. Nggih. Pripun Pak Den nek panjenengan mriksa niki kula kalih Mbak Rizky pripun? Wis kaya nganu kae lho, apa pal sing ning prapatan kae. Sing siji stopan Bang Ijo, sing siji pengamat trotoar. Lah ya Mas. Nek panjenengan Pak Dewata. Kowe iki nek karo Rizky iki 11 12. Ora pate beda napa pripun? Persis ya Pak. Ning 11-e awan, sing 12-e bengi. Kasek sak. 11:30. Iya. Nggih. Napa dipun Anu jeneng gula. Oh iya. Sing bawa khusus Nduk Eka. Gegarane wong akrami. Maka engko langgame Mbak Rizky. Cocok. Nggih, ya Nduk. 100. Gegarane wong akrami. Tutu banda tutut rupa. Joget. Apa? Joget. Wong dijugeti. Kae lho sing kowe nek joget. Oh iya. Oh, mengke joget niku. Nggih. Engko ana sesine dhewe. Yo nek sing Anu among ngati pami. no. Terus Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang no nano. yen angel angel Meno. langkung tan kena tinumbas harta Yo langgame, monggo Nduk. Yo.
Jos luar biasa. Napa Pak De? Bosok kupinge. Ora entuk sawer kupinge bosok. Ayo kupinge ditinggal ngomah sesuk. Malah enteng. Tinggal ngomah sak ndase. Ya nduk, ya nduk. Ning joget nang kene. Kowe ning joget nang kene. Bablas Rama seger kelinci ucul. Kur. Yup. Matur sembah nuwun dhateng Mbak Rizky. Sampun dipamundhut saking para kadang-kadang SBA. Utaminipun Mbak Sri sing wonten Surabaya. Ngaten nggih. Nggih, yo. Nduke Kak sik. Kak aja ngalih. Sing ngkon udun sapa kowe? Ana sing ngersake lagon cewek gaul. Ah, Wah, iki sing nembang ya kudu sing gaul. kowe lagune sapa cewek gaul? Sik sing ngarang sapa kudu. Sapa, Nduk? Pak Jitul. Pak Sidul ya. Iya, Jitul di Jawa Timur, Pak. Jadi niku lagu Tulungagungan Jawa Timur. Oh, cewek gaul. Nggih. Sing nembang sinden gaul, sing joget engko anu Pak De Garangan, ya ta? Gareng, Pak De Gareng Semarangan. Aja ganggu wong ora entuk sawer. Semarangan. Aja ganggu ora entuk sawer lho. Iki senggol bacok lho. Ora. Wong nek ora entuk sawer, Pak Dwi wis yoga, engko diwehi sawur. Sawer. Awujud. Sawer sawur. Awujud apa kuwi siwur? Ngapusi aja ngece. Iki arep apa adikku. Ya Lha iki Allah. ngerti. Nyuwun pangapunten, Pak De. Iki engko tetep dibagi. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah yang kowe sadar alhamdulillah. Ya dibagi pokoke kabeh iki mau kowe karo aku nyambut gawe wong iki mau diparingi 200. Aku 1 CD. Iya iya lho kok 100 tok. Saka kene 200 ya. Lah Pak Dwi. Pak Dwi kan di luar sistem. Iki sing maringi. Lah iya ora gatekke, sesore nu mboten gatekke niku. Ini masa wayang kulit itu ada sistematis ya kan? Kabeh itu perlu sistem toh. Ora iso njer lepas kendali sampe naik dhewe. Pak De. Ya sabar. Sabar Mas Obirin. Wong rezeki iki sing ngatur Gusti. Yen pancen wis ora rezekiku ya Ditampa wae kahanane. jane ya karepku ya ngono. Wah, ngono. Wis kahanan. Oh, guyu. Nangis kok guyu. Bapak ya ora beda nang kowe. Wong rasa nangis lho Pak De. Wong Mas Ade. sing wis ning jaba sistem karo ning luar sistem. Kowe sing ning luar apa sing ning dalam? Ya kumantung kahanan lah. Wah, mbok. Sing ning luar apa sing
ning dalam. Ya ning dalem no kok. PWC ning dalam. Nek ning nggon dalam sistem mau nggon dalam sistem Pak De Marwoto ora kebagian. Ning luar. Sing ning luar mau enek ya mung 200, sing ning dalam amplop wis ben ya. Apik lek mengedhi. Yo, cewek gaul. Nduk Eka, monggo ayo diaturke. Monggo ayo. Terima kasih Pak Dewoto Mas Gareng mengke tutuke ning Patet Songo. Ayo, tutuke wajib ndak dadi tukane sinuwun. Ayo, tak dereke yo. Sahni Palwaka siking guna tahana lena. Kata trining ron